termasuk ulama zaman akhir. Niku kula semua iling-ilingan ilmu iku ono. Kula nu nganti sakniki nak salat itu jarang kula salat sunat, tapi coba tiru-tiru kene kula. Kula nu jarang salat sunat. Tapi kula nak salat fardu kaya untuk donya sak isine. Iki kula niku yakin, ainul yakin pengalaman saya terbaik di dunia nggih salat niki. Kula baleni manggil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ke pangeran Gusti. Ya kula nak salat tak nikmati tenan. Sampai kula nu rapati iso dadi imam, karena kula nu nak sujud ku nikmati tenan. Jadi ya Allah kula kok sujud. Sebenarnya ning ketemu pangeran itu paling gampang ya nak pas sujud nih. Artinya di alasan kula ning donya nate sujud, nate rukuk, nate maca Quran. Pun mergo liyane niku kenangan sing ora jelas. Lan ana ulama ditakoki, umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih ndi? Jare ulama aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen kelon nang urip enak mangan enak. Tapi nak aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran, tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mangan. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir gak wong salat iku sujud pangeran, kepengen demi pengeloni widadari pirwangi salat. Kok kon do mlebu swarga kuwi. Ora samedi, kadung keliru. Nak kowe kan demi ngeloni widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Lah iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat gitu. Ini pelatihan. Iya, demi ngeloni widadari mbok rewangi. Ngono kon buswar. Mustafa lae wabot buswar. Wong kok eleke ngono. Mulai mulai saiki yo dadi mareni. Bayangno kon buswar ora gelem salat sik. Mau Gus Wargo, ampun Gusti kula salat riyen. Ya wis kadung ora gelem ya wis. Ora Gus Wargo suwawase. Jadi tak warai sing bener niku hidup iku nganggo ilmu hakikat. Hakikate kita iku kawula. Status dasare kawula iku wajib ubudiyah, wajib takzim ning Allah Subhanahu wis ngono sih. Mulane status permanene manusa iku ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan Abdul Khalqi. Status paling dibanggakan Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba iku ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat iku ya nganti sikile adoh ora krasa. Pancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe traweh plengaan rambar bar imamnya elek iku ora barbar. Nanti imam kecepet rawahe idola napa? Iku wis ora wali blas. Lah ana sing ora wali malah gugat raweh ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ra traweh gugat sunat traweh, malah parah meneh. Dadi wong zaman akhir wis ruwet. Wis ruwet. Mulane salat iku sampeyan nek iso, wis ora usah salat sunat akeh-akeh, tapi salat fardhu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakonin Allah itu maha besar. Yo wis sak gede-gedene utangmu jek gede pangeran. Mulane tenang ae sahur ning akhirat. Mergo akeh wali diutang ra iso nyaure ning akhirat. Wong sugih ning napa? Mulane jaran wali utange akeh takok. Lha kok wali kok utange akeh. Sok tak sahur ning akhirat ya. Sugih ku ning kono. Kok donyane akeh ning akhirat wong wali. Gampang nyaur. Tapi aja tiru kowe ra wali. Kok tiru ora iso nyaur donya napa? Akhirat. Jadi eling-eling tak warai. Jadi carane dadi kawula niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kowe balik ning pangeran. Balik ning pangeran niku orientasi niku balik ning pangeran. Aja menuruti nafsu, nuruti kepinginan. Orientasi kita semuanya itu ilallah wa ma'allah wa billah. Mulane Sulam Taufik ku ngarang kitab Sulam iku maknane iku napa tangga. Taufik itu maknanya hidayah. Tangga-tangga menuju hidayah dimulai dari semua nikmat kita minallah dan orientasi kita juga ilallah menuju Allah
Dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Nah, dari Islam Taufik itu berminggu wa ilaihi wa bihi wa lahu itu sampai kiai ini nak maca bingung do miring minggu wa lahu wa bihi. Ya maknane itu hidup ya karena Allah, orientasi juga karena Allah. Kados kula mulang ngeten iki segiling-gilingan. Bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek dipegat iddahe ngene, nek ape kawin syarat sae nikah ngene. Lan kula rapati cocok mbek mursyid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat mbek mursyid, kula ketemu tak cocok, tapi kula rapati cocok. Kadang-kadang ono mursyid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran, nerangno derajate dhekne. Lho ngaji ku nerangno hukume pangeran, nerangno identitas dhekne lha opo nek dibakas gak penting. Yang penting terangno hukume napa? Pangeran. Mulane mesti ini ulama fikih be ulama thariqah mesti ini dadine wali di ulama fikih, ulama fikih nerangno hukum halal nek napa pangeran kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang dadi wali iku mursyid. Ku mursyid nak wiridan iso nangis, wong fikih iso nangis. Akhirnya sing ahli fikih ra sido dadi napa? Wali. Mestine gampang dadi wali ku ahli fikih. Marko sing dimaksud majalisul dzikri iku majalisul halal wal haram. Iku majelis sing nerangno halal lan nerangno napa? Haram. Iki penting kula ngerteni. Iki kados wae lho nggih. Sampeyan kena apa kok salat? Ya mergo jati diriku iku kawula, nak kawula apike takzim sujud ning pangeran. Fasjudu lillahi wa la tuti'hu wasjud. Jadi pertama kajian Nabi untuk wahyu surat Iqra. Kegiatannya Nabi ya pokoknya urip iku wasjud waqti ya sujud lan mendekat ning pengen. Wes titik urip wis ngono tok. Ora nak sujud ku nikmati. Bahwa ini nikmat terbaik, kehidupan saya terbaik. Mulane ngendikane kajian Nabi kan apane salat fakaan naha salat muwaddiin. Koyok-koyok iku salat wong sing pamit, yaiku terakhir salat Anda. Ya terakhir salat. Nah saiki kan ada iso salat qobliyah ba'diyah, ya salat fardhu sing tenanan. Itu kok salat fardhu ora tenanan. Bar salat fardhu jare wah nek fardhu ora pati bener kok nak jabli mbek sunat. Nek ora bener iku substansif ora iso jabli sunat, iso ketambeli ora nek ora bener iku ora substansif. Nek substansif cara mobil bane sing coplok dadani piye, bane sing coplok. Lah nek rusak kena bobal, bane coplok. Makanya yang benar itu fardu itu dikukuhkan secara benar. Rukun syaratnya dikukuhkan. Baru kalau kesalahannya tidak krusial, itu bisa ditambal dengan apa? Tapi nak kesalahannya krusial ya fardunya harus diulang. Orang kok ditambal dengan apa? Eling-eling tawarai carane jadi wali. Jadi carane jadi wali ku mikir apa paling penting. Mau kena liwat jembatan iso itu paling penting. Ku hakikate ora kok mergo mobilmu. Mergo jembatane gak rusak. Buktinya kira liwat mobil lah, melaku ya iso liwati jembatan, mergo jembatannya ra rusak. Ana mobil lah nak jembatannya rusak ra iso liwat. Berarti penting di mobil we jembatan. Penting jembatan. Tapi wong darani rata-rata muni penting. Ya wa hakada. Ketika kita bisa makan, hakikat yang paling penting adalah kita mendapatkan oksigen, mendapatkan kesehatan yang cukup. Baru di antara pentingnya adalah nasi. Tapi seringnya kita bahas yang paling penting nasi. Ya begitu terus. Akhirnya kita ini qolat ma'rifatul billah. Mesti ma'rifah yang pangeran itu sidik. Terus nomor kali, kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Uang pe dipateni wong ngenteni sasarane tepat sing musuhe, tapi nek bunuh diri kan langsung. Gampang dipateni wong bunuh diri. Gampang bunuh diri. Kowe tidak bahagia karena dihujat orang, itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat wong lagi susah, wong kok dimaki-maki wong harus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tangga ora seneng aku, iki awak opo Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita.
Ngerti nak melarat kok pengen duwe mobil, pengen duwe kepenak. Ya malah tersiksa. Gua tuh gale wong ra iso terbang kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ra iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ra iso terbang. Dadak malah kelayapan teng pundi-pundi, teng mriki mawon pun penak. Wis ngono wae. Malah kepenak kan. Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampean urip tukaran mbek wong, tanggamu ngrasani kowe. Kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah iki dirasani tangga, dosa kula kurang. Wes penak. Bojomu ngamuk. Jare nak Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Ngono. Pokoke sing seneng urip ku sing seneng. Misalnya takdir diutang jare tiang-tiang Gusti rawang ra diutang ora kreatif. Tapi jaga akeh lho. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jeling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula apal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuki. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran farfuki. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ilawah. Misalnya kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud. Mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji. Gusti, baru kayak kalau jima bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben do kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes ra diomongno boten. Nabi tiang Mekah. Jadi yang hak ya dingendikan. Nggih Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulullah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Bede mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Mbok dicangkem mbok mangan, baru kayak mangan kayak kuat sholat, baru kayak cangkem kayak iso wiridan. Semua ini sarana kita ilah. Maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka mati yatuka farfuk biha. Kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ilah wahi subhanahu. Kejogeman muni aku ditakdir ora anak kiai ora putune Kanjeng Nabi malah penak anak kiai tanggung jawab berat putune Nabi tanggung jawab berat apa wis pirsa kira bakat mulane ra dipilih malah penak kok yo sing malah penak kan arek hormat ambek para putune Nabi hormat anak kiai kan malah enak wong hormat yo ibadah ke dihormati nek ora kuat malah mari ujub mari wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados Kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya nafsuka mati yatuka. Matiun makna kendaraan nafsuka mati yatuka. Farfuki. Awakmu iku kendaraan ilallah. Mulane mbok sayang. Misale eleng rai niki rai sing kula damel sujud. Tangan sing kula damel sujud. Sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanasalu takataru fa inni mubahin bikumul umam. Iki nang nikah nang di anak nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi.
Soalnya terus ning dalan-dalan nggo lampu wah iku repot. Eleng-eleng ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulanya dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngetikan begini, kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng ya, ganteng anak rojo. Wah, wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoki. Kena opo sampean saiki kok puru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqah. Karena saya punya nafsu sing sangat bronto. Aku zaman nom sekali seneng cawe wedok kudu kasil dadi bojoku. Saiki aku ya kepengin bus warga kudu kasil. Nak rino poso nak bunyi tahajud. Mergo aku innali nafsan tawa. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud sak kober. Oh iku gak pria, iku gak di selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe wedok tenanan bareng seneng pangeran salat be angop. Kewani angop ngarepe pacar murah wani. Tanom-nom saiki pecundang, seneng nak pacaran muacak mlidit wapi bareng pe salat be angop. Mestine nak kowe di nafsu sing tawaqah, sing bronto, harus fair. Nak bronto cawe wedok wae kowe siap-siap seperti itu, pemene bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawaqah. Saya ini sekali dia kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe wedok kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi Amirul Mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab darani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdullah. Lan disebut apa ya khamisal khulafa, gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara-lara nak ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nak urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Anu kula mbek kiai-kiai yang lara prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prai. Pas disalami templek sakit lah. Nompo, cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean aja anut cara kula, rusak wong akeh paham. Cara kula iku ya biasa wae, nak lara jek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis, misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye pe ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqah, saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatu ku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Mane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya nopo fadkhuli fi ibadi, kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Kawulane pangeran aja mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawulan ning pangeran. Jadi misalnya ke salat ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita di budak, di kongkon masak majikanmu masak sate, terus kita kepengen, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau ora? Ora sopan. Nah kayak budak tenan kon masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan, padha kowe nak kepengen mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nak wis fadkhuli fi ibadi, kok lagi fadkhuli. Nah, jadi wong ora kepengine langsung swarga. Tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen malih, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fadkhuli fi ibadi, kowe iku dadi kawulaku,
sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ila Allah lagi wadkhuli jannah. Eling-eling ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Kalau saiki diwalik ya mulai saiki nak salat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nanggung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg ku niati posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu bil samawati wa bil ardi wa bil ma syi'a min syai'in. Terus ngoten terus nganti salat selesai. Nak sholat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Tapi nak sholat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mulane iki rai-rai ras warga wae nang kene. Perkara kita salate cek model ya tapi iso ditoto, wis saged napa? Saged napa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama deh Pak. Niki sholat mun model perjanjian apa? Baru mun niki demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenane. Malaikat itu serah percaya, sampai mana serah percaya, gak meyakinkan.